Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nerusaken mau idoh ingkang sampun kadawuhaken kala wau. Gusti Allah ngutus nabi niku kathah sanget. Satu riwayat nyebutaken jumlahipun nabi niku wonten 144.000. Dari 124.000 nabi ini yang diangkat jadi rasul wonten 313. Ingkang wajib kita kenal wonten selangkung. Nah, kita kebagian jatah nabi ingkang paling disayang Allah, nabi sing paling dicintai Allah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Gusti Allah ngutus nabi niku tujuane kangge didik kula sampean supaya dadi wong apik. Kenging napa kudu apik? Kranten aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Wong ringkuk diperintah Allah dadi wong apik sebab Allah gadah rencana wong ringkuk niku sedaya badhe dilebetke swarga. Tasih rencana. Syarate kudu dadi wong apik supaya pantes manggen swarga. Wong nakal, wong elek umpama dilebokke swarga niku mboten pantes. Allah mboten remen perkara sing ora pantes. Tunggale guru gadah murid, dikongkon sekolah sing rajin, dikongkon ngapalke, dikongkon belajar supaya murite pinter. Sebab guru gadah rencana badhe maringi ijazah dateng murite. Lah ijazah niku namung pantes diparingke murid sing pinter. Ana murid pinter diparingi ijazah niku lak pantes ngoten. Murid bodoh kok diparingi ijazah mboten pantes. Wong nampani ijazah karo lolo. Mboten pantes niku elek. Ana wong lanang cilik ndik metekel kuru gek loro-loronen terus diparingi sabuk juara tinju. Ora pantes mobat mabit nggawa sabuk. Ana wong wadon ayu dirabi wong lanang welik, ora pantes. Kapien wadah. Nanti okeh sing protes, emane kurungan kaya ngono apike dienggo madahi manuk bungkringen. Mula kula sampeyan dikongkon apik supaya pantes manggen swarga. Ngeten iki kudu paham. Soale kathah tiyang sing boten paham. Urip nang donya niki kaya bocah sekolah. Bocah sekolah niku ana sing pinter, paham, ana sing oon, ora paham. Mula kula sampeyan ken kathah donga Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah, mugi kula panjenengan paringi tambahan ilmu supados sempurna anggenipun ibadah. Mugi kula panjenengan paringi saged faham supaya saged menikmati ibadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi urip tendonya niki kaya bocah sekolah. Bocah sekolah niku ana sing pinter, faham. Ana sing bodoh, ora faham. Bocah sekolah kok pinter, faham, niku sekolah yo seneng. Krungu bel pelajaran yo seneng. Gurune rawuh yo seneng. Diparingi pelajaran yo seneng mergo bocahe pinter. Ana bel pelajaran, bel masuk niku lho. Tet
seneng, alhamdulillah wis masuk ngono. Gurune teko seneng, Pak guru rawuh diparingi pelajaran, seneng, semangat. Lah nek murid bodoh krungu bel pelajaran ya ora seneng, gurune rawuh ya ora seneng, digawe pelajaran ya ora seneng, mergo bodoh. Ana bel masuk tet, ya Allah mlebu meneh, gurune rawuh ya ngono. Wong iki lho kok teko wae, ana wong kok ora tau gering, diparingi pelajaran susah mergo bodoh. Halo, kula taken dijawab. Bocah cilik kalih tiyang sepuh niku umume luweh pinter pundi? Emboh ora nyaut tok. Wong ringkok ki ayu-ayu ning kok oon ya. Jawab sayang, aku tuh kesini demi kamu. Kamu kok nyuekin aku sih? Coba dijawab, bocah cilik kalih tiyang sepuh niku umume luweh pinter pundi? Lho ya pinter wong tuwa kok. Mulai kapan pinter bocah cilik tinimbang wong tuwa? Wong tuwa luweh kathah pengalamane, luweh kathah ilmune, sudah banyak makan asam garam kehidupan. Umume pinter wong tuwa tinimbang bocah cilik. Mula gayane ora padha. Bocah cilik lara, wong tuwa lara, gayane beda. Bocah cilik lara disuntikne niku nesu, ngamuk-ngamuk kerencalan karo nangis. Sebab bocah cilik ora paham yen disuntikno kuwi arep sehat. Halo? Bocah cilik kuwi ora paham disuntikno kuwi tandane arep sehat. Mula ndekne protes, nesu-nesu, kerencalan, nangis, ngamuk-ngamuk. Lah nek wong tuwa paham, wong tuwa lara kok disuntikno tambah mapan. Nanti bokonge dicenting-centingno ben penak suntikane, diken mlorot karo dokter nganti kebablasen. Srewet kambanen jere dokter, hop-hop. Moga-moga sing rawuh tumriki niki termasuk tiang-tiang sing do faham. Faham nopo kersanipun Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah, sedaya nabi niku sae-sae, tapi mboten kados saenipun nabi kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita niku nabi sing paling sukses sepanjang sejarah. Muga-muga Pak Arif niki dadi bupati sing paling sukses sepanjang sejarah Kabupaten Wonosobo. Pak Afif, ngapunten dereng patoso kenal, soale dereng nate maos namine ten amplop. Kula biasane tepang kepala daerah niku saking tulisan ten gene amplopan. Kula dereng nate nampi keng gene tiang niku. Mangkane yo dereng patoso tepang, kepireng-pireng kok arip-arip ngono. Mangke menawi sampun wonten amplop, insya Allah hafal kula. Pak Arif niki tiyang sae napa sae? Sae. Awon napa sae? Sae. Sae napa awon? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo dibidhalaken ten makbaro. Sak badane dipun sakseni, wancine dipun kubur. Pun leres Pak Afif. Kampanye yang simpatik, mboten usah sudah
para saudara. Kalau nanti saya terpilih kembali, saudara-saudara, jalan-jalan sekabupaten Wonosobo mulus semuanya. Pendidikan gratis, kesehatan gratis, jarene masyarakat belgedes. Duite sapa? Sing masuk akal wae. Kaya niki wau wis masuk akal. Wis ngono kuwi. Matur ning warga ning masyarakat sing masuk akal. Terus masang foto pamflet baliho. Mboten usah kathah-kathah. Cukup baliho, foto, pamflet. Tanamkan kuat di hati rakyat, pasti akan dicintai oleh rakyat. Ya mending biaya untuk masang foto sing disebar kae nggo santunan yatim, nggo nyumbang pesantren, masjid, jelas manfaate. Lah timbangane foto disebar sampai rela jadi penunggu pohon. Lah kae dipaku nang wit-witan kae nganti demit-demit wit-witan do minggat kabeh. Ayo nyingkrih wis ana sing nunggoni jenenge Afif. Calon bupati apa penunggu pohon, penunggu jembatan, penunggu pohon. Baliho pasang di hati rakyat, pasti akan dicintai oleh rakyat. Ngono bro carane bro, mending duit nggo nyangoni kiai. Kula niku wis keliling tekan pundi-pundi. Pokoknya lek wis menjelang pilkada, setiap event majelis kata-katae dirawuhi calon-calon niku. Didongake sareng-sareng ribuan jamaah. Alhamdulillah sing sareng kula niku 99,9% jadi menang dan terpilih menjadi kepala daerah. Neng rata-rata yo nambahi. Nek ora nambahi iki akeh gagale. Nah, pilihan ada di tangan Anda. Terserah. Nek gak ngono iso menang tapi ora suwe kesandung masalah tangkep KPK. Biasane ngono. Aku ora ndong aku elek wong iki kasunyatan. Survei membuktikan. Loh, nabi kita niku nabi sing paling berhasil sepanjang sejarah. Nabi sing paling istimewa, nabi sing paling mulya akhlake, nabi sing iso ngapi wong apik, iso ngapi wong elek. Niku Kanjeng Nabi. Dadi gayane Kanjeng Nabi niku ana wong apik diapiki, ana wong elek diapiki, dituturi. Tuturi ora kena, didongake dadi wong apik. Lah yen nabi-nabi liyane niku ngeten, ana wong apik diapiki, ana wong elek diapiki, dituturi, dituturi ora kenek, dongake mati. Mulane mbiyen kathah umat padha mati niku mergo dongane nabine dhewe. Kados zaman Nabi Nuh alaihi salam wonten musibah banjir sak donya, wong sing elek-elek sing nakal-nakal mati kabeh. Sing selamat kantun sing apik-apik sing purun derek numpak praune Nabi Nuh. Lah sing do mati kabeh niku ya mergo kenek dongane Nabi Nuh dhewe. Sing damel proposal ya Nabi Nuh terus di-ACC karo Gusti Allah. Rabbi la tadzar 'alal ardi minal kafirina dayyara innaka intadzarhum lam yalidu illa fajirun kafara. Ya Allah, jangan kau sisakan seorang pun di muka bumi ini orang yang menentangmu, karena kalau kau sisakan satu saja orang yang menentangmu hidup di dunia, dia akan punya keturunan-keturunan yang keturunan itu akan menentangmu juga. Sikat mereka semuanya ya Allah. Dituruti karo Gusti Allah, mati kabeh. Jadi zaman Nabi Nuh sampun nate wonten pemutihan ibu-ibu. Sing elek-elek mati kabeh. Saiki umpama enek pemutihan meneh, iki sing urip paling ya karek sing no panggung tok. Mati kabeh ngantek putrane Nabi Nuh sing namine Kan'an, Katut, mati.
Lho berarti Nabi Nuh kejem, Nabi Nuh jahat, mboten. Nabi Nuh niku mboten tega kalih umate. Wong elek niku, elek-eleke wong niku rak sing dawa umure akeh dosane. Nggih napa nggih? Mbah ra nyaut tok. Elek-eleke wong kuwi sing dawa umure akeh dosane. Nggih napa nggih? Lah wong nakal kuwi nek dijarne urip umure dawa dosane saya kathah. Mumpung durung kokean dosa, dongake mati. Zaman Nabi Lut nggih ngoten. Wonten kiamat lokal. Dadi sak kampung niku mati kabeh dalam satu malam. Gusti Allah ngutus malaikat, kampung niku disekrop, diangkat bareng tekan dhuwur diwalik, tumplek, belek, mati kabeh. Bojone Nabi Lut katut mati. Niku ya mergo dongane Nabi Lut dhewe. Kathah umat do mati kena dongane nabine dhewe. Ibu-ibu, bapak-bapak, wonten nabi sing terkenal sabar ngalah diapak-apake nerima. Sinten? Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa itu terkenal dengan ajaran kasih. Kalau kau ditampar pipi kananmu, kasihkan pipi kirimu. Ngono. Sampean kok dikaplok pipine sing tengen, wenehke pipimu sing kiwa. Kuwi ajarane Nabi Isa, sabar, ngalah. Tapi mboten kados Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa tasik mboten kuat. Nek ana wong wadon wani karo sing lanang. Ada istri berani sama suami, Nabi Isa gak kuat. Istri seperti itu langsung didongake mati. Kadang-kadang kan wonten to, wong wedok sing wani ngomel-ngomeli nanggone bojone, wani ngrawus, wani nyelatu. Lak wonten to nggih? Wonge teko? Aku ngerti kok. Saiki wonge nganggo kudung warna coklat. Ana wong wadon kok wani karo kakunge. Ketemu Nabi Isa didongake mati. Berarti Nabi Isa kejem? Mboten. Nabi Isa welas. Wong wadon kok wani karo kakunge. Dosane gedhe. Engko duweni anak turune dadi anak sing elek-elek wong turunane wong wani. Akhire anak turun sing elek-elek niki nyebar ten pundi-pundi, donya kebak karo wong elek, donyane rusak. Mulane wong wedok ngono kuwi, mumpung durung monak-manak, dongake mati. Pengumuman mumpung panggih dateng bapak-bapak, menawi panjenengan kagungan bojo cerewet, hati-hati, Pak. Hati-hati saestu. Wong lanang duwe bojo cerewet yen mboten hati-hati padha karo gedhekne dosa. Mulane, Pak, iki aturan agama. Sampeyan nek duwe bojo cerewet aja dituturi. Terus diapake? Kok dipateni? Jaluk ke ngapura dateng Gusti Allah. Wong wedok cerewet iki ora kena dituturi, Pak. Wong wedok cerewet ngomel dituturi tambah rame. Wong wedok malah wani karo suami, nek wis wani karo suami dosane tambah gedhe. Lah dosa-dosane wong wedok dadi tanggungane wong lanang. Dosa-dosa istri itu tanggung jawab suami. Seneng sing wedok. Entuk dalil.
engko kapan ngomel atek-atek-atek wedok ngomeli wong lanang dosa gedhe. Ora apa-apa, dosaku dadi tanggunganmu. Wek. Dek, Bapak Estu niki, Pak, wong wedok cerewet iki ora kena dituturi. Malah parah engko, Pak, tambah rusak. Wong wedok cerewet kok dituturi tambah rusak. Mergo wong wedok cerewet iki padha karo gudeg. Nek dikukur tambah merantak membrek tekan dindi tambah hombo. Lah terus pripun jarke wae? Wae nah tinggal nang masjid. Nih. Wong lanang diomeli bojo kok sabar nerima ikhlas entuk ganjaran siji padha karo ganjarane Nabi Ayub. Ora usah ngenteni dadi nabi, Pak, sampean ora ngira iso dadi nabi. Cukup duwe bojo cerewet entuk ganjaran padha karo ganjarane nabi. Selamat untuk bapak-bapak yang bojonya cerewet. Dua. Entuk ganjaran padha karo iktikaf no Masjid Nabawi. Mboten usah tebih-tebih tekan Madinah. Ning omah diomeli bojo, nrimo, sabar, ikhlas, ganjarane padha karo iktikaf nang Masjid Nabawi. Mula bapak yen bojomu ngomel letek-letek-letek-letek-letek-letek-letek-letek jenengan lenggah plek nawaitul i'tikaf fi Masjidin Nabawi lillahi taala. Wis jenengan mendel enteni sampe baterainé telas. Engko yen baterainé pun telas, wong wedok mandeg greg. Bapak jawab kedik mawon sadaqallahul azim. Lah niki wonten kejadian zaman Nabi Isa. Ten daerah mriku enten wong wedok sing terkenal paling ayu. Ayu. Cara kene no kaya endi ya gambarane sik. Mangke izin Pak Afif tak golek aku. Sik kaya endi ayune. Halah kae penceng yo ngacung. Sik. Ayu kok kaya ndi ya? Entar. Kuwi apa tuwek melok-melok. Aku ki goleki sing ayu tak ge conto. Ora enek. Duh, bukan berarti wong kene ora ayu, ayu-ayu, tapi kalau dibanding dengan perempuan yang akan tak ceritakan ini, sorry ye, kamu enggak level. Memang cantik. Nah, nasibe wong wedok ayu kuwi mau ora pati api. Entuk bojo iki wong lanang weli, ngono jan ora imbang. Sing wedok ayu sing lanang weli, pokoke baina sama was sumber minyak. Tapi wong pancen jodoh. Lah terus ten daerah mriku ana wong lanang sing sugih, bagus, kepencut karo wong wedok mau. Lah sing wedok ya seneng tir padha irenge. Akhire sing wedok dijak minggat tumpakne jaran mlayu banter. Bojone ngerti dioyak bu, diuber. Sak banter-bantere wong mlayu nguber jaran. Menggos. Konangan Nabi Isa. Nabi Isa ngertos ana wong ngoyak wong numpak jaran, dilerekke, stop, mandek sik. Kae lho ana wong nguber sampeyan kae lho, mandek. Akhire sing ngoyak niku tekan ngarepe Nabi Isa. Menggos. Wis elek menggos. Kang, sampean ki ngopo jaran mlayu kok mbok oyak? Nabi Isa, wong wedok niku bojo kula, Nabi Isa digondol wong lanang. Nabi Isa ya kaget, mak deg ngono. Wong wedok ayu ning ngene kok bojone. Terus ditekoki, "Nduk, iki anek wong lanang ngoyak awakmu jarene ngaku bojomu apa iya?" "Mboten. Masa kula duwe ingon-ingon ngoten niku." Apa wong lanang kaya garangan anyang-anyangen ngono. Mboten bojo kula nggih niki sing bagus niki. Ngono nangis iki.
saestu Nabi Isa niku bojo kula. Eh Nabi Isa ben ora usah kokean ngomong, sing wedok dikengken mudun. Mudun nduk, mudun, mudun. Wis, aku saiki takon ya, sampean jawab. Lek sampean jawab jujur tak dongake dawa umurmu ya nduk ya. Tapi nek sampean ora jujur tak dongake mati. Wis, sampean iki bojone sing ndi? Sing ngoyak iki apa bojone kae? Nggih bojo kula nggih sing bagus niku langsung tes mati. Mati langsung. Masya Allah. Bapak-bapak umpama sampean kok menangi Nabi Isa ngono seneng, Pak. Pokoke bojo katik cerewet ngomel wis setorke Nabi Isa, tes mati. Lah nek nek Kanjeng Nabi niku Masya Allah, wong apik diapiki, wong elek diapiki, tuturi, tuturi ora kena. Dongake dadi wong apik. Jenengan rak kemutan. Kanjeng Nabi dakwah nanggone daerah Thaif. Ajak-ajak iman, ajak-ajak nyembah Gusti Allah, pidhato dereng 5 menit lho. Diantemi teletong unta, diantemi watu, dayes-dayes berdarah-darah tubuh Rasulullah, bendol kabeh. Dadi Kanjeng Nabi iki kena antem watu ya bendol. Mulai yen ana wong ringkuk rimpak, ana wong rimpak kena antem watu, dayel kok bendol. Jelas wong kuwi umate Kanjeng Nabi. Saki ana wong rimpak kena antem watu, piar watune remuk wonge mringis, mungkin wong kuwi umate Limbat. Lho Kanjeng Nabi diantemi watu ngono kuwi malah sing musuhe niku didongake sae, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, panjenengan paringi pituduh tiang-tiang niko, panjenengan paringi hidayah Gusti, tiang-tiang niku dereng mangertos mila musuhi dateng kula. Ibu bapak pengen kumpul kalih Kanjeng Nabi napa mboten? Mbah ora semangat kula wong suli melih. Nek jenengan semangat insyaallah mangke kula ngajine ra didangu. Plus nanti ada bagi-bagi sarung cap angga. Ditambah duit dari Pak Afif. Ora siap nang mulih. Nek nang siap nih duite. Pokoknya nanti sarung cap mangga plus duit dari orang banter plus duit dari ajudane nang kon nyiapne. Nek ora siap ya mulih wae ngopo teko. Siap dompet wesan. Aman nopo dompete tipis. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis to ayo ngingeti kula malah ngingeti sing ngusung-ngusung panganan. Anyel aku ngene iki. Teruske mboten? Ayo. Pengen kumpul Kanjeng Nabi napa mboten? Yen pengen kumpul Kanjeng Nabi kudu iso manut akhlake Kanjeng Nabi. Napa? Wong apik diapiki, wong elek diapiki. Ayo bareng, wong apik diapiki, wong elek diapiki, tangga apik diapiki, tangga elek diapiki, kanca apik diapiki, kanca elek diapiki, sedulur apik diapiki, sedulur elek diapiki, bojo apik diapiki, bojo elek diapiki. Sapa ngomong diracuni? Diapiki. Lah wes, kersane mboten dawa-dawa. Mulane sampean urip nang donya iki bebas milih. Sampean angsal urip kumpul wong akeh ngene iki. Angsal urip dhewean. Sing penting dadi wong apik. Arep urip ijen dhewean, monggo. Arep urip kumpul wong akeh, monggo. Ibu bapak, yen slamete urip supaya ora kokean dosa, luwih slamet urip dhewean. Kumpul wong akeh niku yen boten ngati-ati
padha karo numpuk-numpuk dosa. Rata-rata dosa niku mergo kumpul wong. Entuk dosane ngrasani ya mergo kumpul. Soale sing dirasani mesti nyaut. Entuk dosane tukaran ya mergo kumpul. Mergo sing dijak tukaran mesti napa ten mriki nate wonten wong gelut nang dhewean. Medeni kok. Ngono lho. Dadi kumpul wong akeh niku nek mboten ati-ati padha karo gedheke dosa. Slamete urip mboten katahan dosa penak urip dhewean. Dhewe ijen ora usah bojo, ora usah anak, ora usah dulur, ora usah tangga, ora usah kanca, meneng engko terus mati-mati dhewe. Tapi Gusti Allah remen nek ana wong iso sabar dadi wong apik urip kumpul wong akeh. Nganti Kanjeng Nabi le dawuh la'an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin 40 sanah. Awakmu iso sabar dadi wong apik urip kumpul wong akeh kuwi ganjarane ngungkuli ibadahe wong sing urip ijen lawase 40 taun. Niku sak jam. Lah nek 2 jam 80 taun, 3 jam 120 taun. Napa meleh masyarakat ringkuk rimpak kene wis lawas urip kumpul wong akeh kok iso sabar dadi wong apik. Demi Allah ganjarane masyarakat ringkuk ringkuk rimpak kene iki kathah sanget pahalane. Amin Allahumma amin. Ngono kuwi ibu sing diarani umure barokah. Umur sing kathah ganjarane. Senajan umure pendek. Halo? Umur barokah niku mboten kudu dawa. Umur niku kaya sawah. Sawah ki ana sing amba, ning hasile ora sepiruwa. Panenane ora dadi. Hasile mung sithik padahal sawahe amba. Ana wong umure dawa tapi ibadah sithik ganjarane sithik. Ana sawah ciyut ning panenane sae dadi hasile kathah. Ana wong umure pendek ibadahe kathah ganjarane kathah. Umur ki kaya dompet. Dompet sing apik mboten dompet sing dawa. Dompet sing apik niku dompet sing akeh duwite. Nggih napa nggih? Mbah dompete Pak Afif iki akeh duwite apa ora sing ditokke mau. Ana dompet iku ndek. Ning isine duit bek mentek-mentek atos ceblok sampai klothak. Endek atos. Ana dompet ki dawa 3 meter. Nanti nyampluki tangga-tanggane. Ning ra ana duwite, dawa nang lemes modele. Ibu-ibu seneng ndi, Bu? Endek atos karo dawa lemes. Seneng pundi? Oh, dawa atos. Niki cagak listrik niki. Niki dawa atos niki. Lah nek pengen umure barokah, ayo ngapiki wong apik, ayo ngapiki wong elek. Sing marake wong apik suwe tambahe. Niku gayane sampeyan iki mung gelem ngapiki wong apik tok. Sampeyan ora gelem ngapiki wong elek. Modelmu kan ngono. Lah nek kono apik karo aku ya gelem apik karo kono. Kono ora gelem apik karo aku dikongkon apik karo kono. Lah kok enak. Yah mono yah mene dikongkon ngalah terus aku ora kurang-kurang leh apik kono ora gelem apik karo aku kok aku dikongkon apik karo kono. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonge ya teko. Mesti wong wedok kuwi. Wong jilbabe ireng kok wong. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah saiki rungokne, wong kuwi iso apik iso elek tergantung atine. Wong yen atine apik, omong sak omong apik, obah sak obah apik, sak pola tingkae. Ya Allah, ra nyaut tok. Moh telat. Wong apik eleki tergantung atine. Yen atine apik, omong sak omong apik, obah sak obah apik, sak pola tingkae. Yen atine elek, omong sak omong elek, obah sak obah elek, sak pola tingkae. Uang ini kaya botol. Botol ini bahasa Inggrisnya the gendul. Botol kapan jeruk isine minyak wangi. Sak wayah-wayah derabas bocor mesti mambu wangi. Mergon jeruk isine minyak
Lah botol kok jero isine batang. Sawaya-waya ndrabas ya basin wong jero isine batang. Wong niatine apik, ndrabas teko omongane apik. Nek atine elek, ndrabas teko omongan elek. Sampeyan nek wahing, ehing ngucap napa? Alhamdulillah tandane atine apik. Tapi ono kok wong wahinge ora maca alhamdulillah, malah panganan nok sing metu. Tahu. Wajik. Soto. Iki berarti isine ati departemen perbadokan. Sampeyan enak-enak melaku kok sikile kesandung cetet maca apa? Innalillah ya Allah astagfirullah. Atine apik. Isine iki apik. Tapi ono, wong enak-enak melaku kesandung, wis sing metu malah kewan-kewan sikil papat kok. Sapa muni asu mong? Wis tak samarke kewan-kewan sikil papat malah dicethakke. Cetet. Yo berarti isine ati yo ngono kuwi, ra kena diapusi. Wong nek atine apik, ngomong eleki janjane yo iso, ning ora tega. Ngono Bu. Mbak aku ireng apa mbak? Gak dek, saman ini kuningnya gak, tapi manis. Lainnya hati ini elek, ngarani wong ireng kok ireng kurang marem. Aku ireng ya dek ya, gak ireng tok mbak, ya gosong. Wong ini hati ini apik, ngarani wong lemu nang lemu ngunuku ya. Ya iso, tapi ora tega. Dek, aku lemu to dek, gak mbak, sapa sing ngomong sama ini nek langsinge ora, tapi sama ini montok. Lah nek atine elek, aku lemu apa mbak? Ya gak lemu tak, ya gajah abuh. Wis ngono kuwi pokoke ngono kuwi. Iki ora kena diapusi. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong niku yen wis apik mbok dielek-elek kaya apa penompone tetep apik. Yen wong elek mbok diapik-apik kaya apa penompone tetep elek. Eh, mbah niku mesti apik karo putu. Ana mbah kok dielek-elek karo putune. Orang ngira muring-muring, orang ngira nesu. Mbah ki esuk-esuk nyapu, duwe putu sik umur 3 tahun belajar ngomong temek-temek. Nek mbahe dielek-elek, mbah ya, apa atek. Mbah elek, tepak ketek ngono lho. Mbah ya, apa atek. Mosok ngene iki putune ditapuk sapu lambene. Ya ora kok malah guyu kok mbahe. Putune pinter, iya nak ya, mbah ya patek ya nak ya. Ana mbah kakung niku lho, gendong putune lanang sore-sore digendong nyang pundak arep dijak nyang warung ngono. Sik 5 jangkah lah kok putune nguyuh cur keracak-keracak. Ora ngira putune dibanting. Guyu kok mbah kakunge. Kok ngerti ya putune nek mbahe urung adus. Lho, mbahe didusi ngono. Tapi nek atine kadung elek, aja nganti dielek-elek. Dilirik lho iso ngamuk-ngamuk nesu-nesu, mlaku simpangan karo wong nglirik iso nesu. Ngopo nglirik-nglirik culek matamu wirano. Nantang apa piye? Padahal sing nglirik niku asli wong kero. Nek wong kero nglirik orang nglirik ya padha ngene-ngene. Nek mergo atine wis kadung bosok. Lah wes. Saiki. Tuh kan, enggak aku enggak bakal ninggalin kamu. Sopo ngomong kentir-kentir. Ini kan yang bikin kamu tergila-gila sama aku. Kalau enggak kenapa kamu belain duduk berdesak-desakan? Kamu rela mambu kelek kecut. Kamu rela mambu entut demi bisa deket sama aku. Kebayang gak sih kita bisa sedekat ini? Iki mau gayanya arep tiru aku, ya ora iso. Tetep kaku. Katik gayanya I love you, kamu ada di hatiku, aku sudah ada di hati kamu. Apaan? Allahumma sholli ala Muhammad. Udah dengerin sayang ya, kita enggak lama-lama, waktunya tinggal 10 menit. Sing rumangsa ora melu nyumbang aja cerewet.
rewel. Omahmu ndi to? Engko tak ampiri tak critani dhewe wae. Coba bayangin misalnya aku mampir ke rumah kamu. Terus aku duduk di kursi ruang tamu kamu. Kamu yang nyuguhin minum aku. Iki engko bengi ra iso turu tenan iki. Engko tak turuti sarunge engko suwe-suwe sak isine mbok jaluk engko. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis ngene saiki iki ana wong limo sing kudu diapiki. Sopo? Siji ulama, loro pemerintah, telu tonggo, papat keluarga, limo bojo. Eleng-eleng. Manis takhaffal ulama khasirat din. Manis takhaffal umara khasirat dunya. Manis takhaffal jiran khasiral manfa'ah. Manis takhaffal quraba khasiral mawaddah. Manis takhaffal ahla khasiral ma'isyah. Kayak kok mantuk-mantuk apa wis ngerti artine? Kayak ra usah ndangak-ndangak, balon ucul yo bene. Oh, balon ngono e dingeti kabeh. Sing ndangak tak dongake tengkengen ra iso bali. Kae lho, kae lho ingetno. Anyel aku. Diurut siji sinten wau? Loh ya gara-gara balon terus ora eling. Mosok gara-gara balon kamu jadi oon. Pertama ulama aja nganti diremehke. Ulama wajib dimulyake. Rungone to? Man akramal ulama faqad akramallah wa rasulah. Sapa wonge mulyake ulama padha karo mulyake Allah, mulyake Rasulullah. Kok ngoten? Nggih. Soale ulama yang mengenalkan kita, membimbing kita menuju agama Islam, menuju iman, menuju cinta Rasulullah, menuju cinta Allah. Ulama yang ngajari kita tentang hukum-hukum agama. Gina pembahasan. Cobi diangen-angen Kanjeng Nabi dawuh, "Shollu kama ra'aitumuni usolli." Salato sira kabeh kaya dene sira ningali ingsun nglakoni salat. Kalau dipahami secara letterlek, yang bisa mengerjakan sholat hanya orang-orang yang pernah melihat sholatnya Rasulullah. Lah kita kan tidak pernah memetui Rasulullah, tidak mengonangi gitu. Berarti nggak bisa sholat, nggak pernah melihat sholatnya Rasulullah. Neng nyatane, wong-wong kok yodo sholat. Saya aku teko dijawab. Halo. Tenggene ringkuk rimpak mriki. Sholat subuh nggih tasik kalih rakaat. Terus sholat duhur akhir-akhir niki kabare pripun? Nggih tasik patang rakaat. Mbok menawa apa-apa regane mundhak terus duhure disudo. Sampean sholat subuh rong rakaat nderek sinten? Nderek Kanjeng Nabi, kapan ketemu? Kapan sampean ningali? Nderek Al-Qur'an, surat apa sing bahas sholat subuh rong rakaat ten Qur'an? Mboten wonten. Sampeyan sholat duhur kok patang rokaat derek sinten, derek Kanjeng Nabi, kapan ketemu? Derek Quran, boten enten ayat Quran sing bahas sholat duhur patang rokaat. Tapi nyatane wong Islam sak donya subuhe kok padha rong rokaat, duhure kok padha patang rokaat. Terus niku derek sinten? Nggih derek Kanjeng Nabi. Tapi wonten sing ngeterke ilmune Kanjeng Nabi ndugi Wonosobo. Sinten para ulama, sinten para kiai, sinten guru-guru ngaji. Kanjeng Nabi niku ten Mekah, ten Madinah. Ilmune kok tekan ringkuk ana sing ngeterke. Ilmu iku umpama banyu, Gusti Allah minangka sumbere. Kanjeng Nabi mesin pompa aire. Ulama, kiai, guru ngaji niku pralon-pralone, pipa-pipone. Lho paralon pipa niki kotek glimbang-glimbung mboten kerja, padahal kerja niku napa kerjane ngeter-ngeterke banyu. Mula sapa wonge ngremehke paralon, ngremehke pipa, alamat ora bakal kebagian banyu. Padha karo sapa wonge ngremehke bupati, alamat dalane rusak ora didandani. Nek ora menang ya dalanmu ora bakal apik. Halo? Halo?
Mula kula sampean nek kepengin entuk ilmu, aja ngremehke paralon, aja meng ngremehke pipa. Sapa? Ulama, kiai, guru-guru ngaji. Nek pengen agama Islam tetap syiar ten daerah mriki, guru-guru ngaji kudu didukung. Sampeyan ora percaya? Bangunan masjid sak gede-gede ini, ning guru ngaji ora didukung, ora diopeni, yakin masjidnya sepi. Nggih napa mboten? Musa niki mawon kathah masjid kegeden konan. Masjidnya gede ning jamaahe. Kaya masjid iki. Lobok-lobok masjidnya. Halo? Bangunan masjid musola sak gede-gede nih, neng kiai guru-guru ngaji ora dipeni, ora diopeni, ora didukung, sepi-sepi, sepi tak kandani. Lesane iki modele guru-guru ngaji niku mboten patek didukung, dituturi neng ora dibayari. Sabar yo Pak Ustad, mulang bocah-bocah, mancen bocah-bocah ki nakal, nggih. Sampeyan sing sabar, sing telaten, nggih. Ora ana bayarane. Mulane rata-rata guru ngaji, guru TPQ iki ya kuru-kuru, ndak kuru nganti pecine lodok. Padahal jasane guru ngaji ku Masya Allah. Siapa yang membina moral masyarakat? Siapa yang dandani akhlake masyarakat? Guru-guru ngaji. Sing asale ape jahat ora sida, dielengke sing asale arep nakal ora sida, dinasehati. Lekine ora ana guru ngaji, ora ana kiai, masyarakat Wonosobo nakal kabeh. Bupati bingung, mumet bupati. Arep bangun Wonosobo piye carane oh masyarakate akeh sing jahat. Makane sok lek dadi bupati meneh perhatikan guru-guru ngaji. Yo, ngapunten. Ana guru ngaji, ana kiai nanggone Kabupaten Wonosobo kok nganti melarat. Ini yang nanggung dosa paling gede bupati. Lho bupati Rahman Hateno kesejahteraan kiai. Wong camate diparingi mobil dinas. Padahal camate tugasnya apa? Setempel tanda tangan. Ngetutke bupati, setempel tanda tangan. Apa camat langsung terjun nanggone masyarakat, dandani morale masyarakat, sing nakal supaya waras. Ya ora kok dandani apa ya tanda tangan, setempel. Ngono ae diparingi mobil dinas. Mila ya lemu ngene iki dadi. Kok kerjane meng apa, Jobi? Ngono lho. Entuk mobil dinas. Lha sing kiai ra entuk dinas ya kuru ngene iki modele. Padahal jasane Jobi ten gene umat ten gene masyarakat. Masya Allah lho perjuangane. Tenanan. Lah saiki bupatine misale bantah. Wong kiai melarat salahe ora gelem kerja. Lah nek kiyaine peten tengan jleput kerja, sing bimbing morale masyarakat sapa? Sing mulangi ngaji anak-anaknya masyarakat siapa kalau bukan kiai? Wong kiyaine peten tengan. Ayo yen ora percaya, kiai guru ngaji sak Kabupaten Wonosobo moga ora gelem mulang. Wong sak Wonosobo bodoh ilahe lo kabeh. Ora ngerti agama, ora ibadah, rusak bejat morale. Nyonyor Wonosobo. Lek kiai-kiai guru-guru ngaji do mogok kabeh. Pikir. Ora trimo mulih. Lah aku ki merjuangno nasibe guru-guru ngaji ku lho. Ngono lho. Sebalike saiki nek ana bupati kok nganti zalim, nganti korupsi nyolong duwite rakyat sing nanggung dosa gede dhewe kiai. Lho kiai kok ora iso nuturi bupati, kiai model apa? Apa maneh kiai kok wedi karo bupati? Moro pendopo kabupaten demek-demek nang ngarepe bupati. Kiai pekok kuwi. Ya bupatine sing demek-demek nang ngarepe kiai kok malah kiaine sing demek-demek nang ngarepe bupati. Kiai pekok. Kiai kok sobone pendopo ambek nggawa proposal, inggih Bapak Bupati, inggih Bapak Bupati. Aku tuh tak jongkrokno ae kula niku. Lah nek aku misale ya, aku dikon sowan nggone bupati, sorry ye.
ya bupati sing mara nanggonku sik, lek bupati mara nanggonku aku gelem mara nanggone ndekne. Delok-delok urusane. Ngopo lebaran iki kiai mara nanggone bupati? Kualik iki. Bupatine sing suwan nggone kiai. Ngono aja kementus dadi bupati. Nesu ya bene. Lho, iki aturan kecuali nek kiainya punya hajat sama bupati silaturahim ngundang Pak Bupati. Monggo bahasanya silaturahim. Ora sowan kiai kok sowan bupati. Lho nganti bupatine zalim misale, kiaine dosa, kiai kok ora iso ngelingke bupati, kiai kok ora iso nasihati bupati, ngono lho, dosa kiaine. Makane lek ana kiai ceramah ngene iki bupati ra entuk nesu, mergo kiaine menjalankan tugas. Ayo mbantau. Iki menjalankan tugas. Insyaallah nek manut diridani Gusti Allah dadi pejabat sing apik, selamat barokah. Ning syarate nambahi. Ngapunten Mas Pak Afif, ngene iki ben tambah terkenal ambean. Pokoke wonge nek bar di roasting ambek abahan ya mesti langsung ratinge naik. Elektabilitas naik. Iki padha karo kampanye gratis. Rumangsamu. Asale sing ora kenal malah sapa to guys sing di roasting abahan ya kae. Oh, Bupati Wonosobo kuwi to wonge. Ngono. Ya terus kok iso disorai ku lho piye karepe. Apa maneh ngapunten ngapunten guru-guru sing ngajar hukum-hukum dasar, sing ngulangi bab halal haram, ngulangi bab thaharah, guru-guru sing ngulangi alif ba ta, lho kok aja diremehke. Kadang diremehke, apa guru TPQ mulang alif ba ta? Jangan diremehkan. Kalau enggak ada yang ngajar alif ba ta, enggak ada orang hafal Quran, enggak ada ahli tafsir, enggak ada ahli hadis. Betul? Jadi remehke wis sing ngulangi alif ba ta, fa, jim, ha, kho, dandang rusak. Eh dal zal ra za, saterusé kuwi. Alif fathah, alif kasrah, alif dhamma'u. Bapat kaba, bak kasrobi, bak domabu. Abibu. Kafat kaka, kaf kasroki, kaf domaku. Abibu. Memfat kama, tak fat kata, mem domahmu. Matamu. Matamu dewe. Alif ya sukun fat kah ai, lam fat sukun fat kah lof ya domahyu. I love you too. Alas yang tuwek rausah. Gila nih ya. Alif ya sukun fathah ai mem sin sukun kasrah mis ya domahyu. Sama kok aku juga kangen sama kamu. Lo kalau enggak ada yang ngajari seperti itu, enggak ada yang hafal Quran, enggak ada ahli tafsir, enggak ada ahli hukum, enggak ada ahli agama. Maaf. Abah Anza suaranya bisa didengar di mana-mana. Gak apa-apa iki min babi takaburi kok. Termasuk bab sombong, enggak apa-apa dibilang sombong, emang faktanya iya kok. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, DKI, Banten, Sulawesi, Papua, Maluku, Kalimantan, Sumatera, bahkan luar negeri, Malaysia, Brunei, Taiwan, Hong Kong, Singapura, Korea. Aku ngomong ngopo mrono kae. Aku no luar negeri kuwi ngarit. Pertanyaan nang anyelke. Wis ngopo mrono jare. Lambe njaluk dijahit. Duh. Suara saya bisa didengar di mana-mana. Yaitu karena jasanya yang ngajari saya alif ba ta. Kalau enggak ada yang ngajari saya alif ba ta, siapa yang mau dengerin suara saya? Saya itu sampai sekarang kalau ketemu guru SD saya yang ngajar saya matematika, yang ngajar saya bahasa Indonesia, saya sungkem, saya cium tangan beliau. Beliau guru saya. Tapi beliau juga berusaha cium tangan saya sih. Mantul aku ngene. Eh siji niku ulama dimulyake. Niku sing didik kula sampean
supaya saged manut leres dateng Kanjeng Nabi. Loro wes pemerintah, ayo pemerintah api, ayo di api, pemerintah helek, ayo di coba ngomong di helek hatimu ilo hatimu di resi'i dikondisikan pikirane baleni baleni bupati api ayo di api, bupati helek ayo di camat api ayo di camat elek ayo di lurah api ayo di lurah elek ayo di api sayang di api iki maksudnya dielengke neng carane ngelengke yo sing sae perwakilan mawon tokoh-tokoh duduk bersama musyawarah gimana ini Wonosobo ke depan. Ojo kok gerutuk-gerutuk wong sak pirang-pirang gawa pentungan gawa watu. Enggak bener cara anarkis titenono. Ngeremehke pemerintah, ngerusak donya. Kapan ten pundi-pundi niku rakyat wis akeh sing demo ten kene pemerintah, gek demone anarkis. Enggak lama setelah itu biasanya akan turun musibah, terjadi bencana besar. Saya sudah sering meniteni. Dan menengeri itu loh, menengeri. Pokoknya kula titeni kok kapan rakyatnya sekatah sing demo ten pemerintah demone anarkis pula gak aturan gak suwe biasane badane niku kathah musibah kathah bencana ngono. Makanya cukup perwakilan terus halo dijak musyawarah Pak Bupati niki masyarakat niki kemauannya gini. Insya Allah kok bupati ini nerima. Wes dielengke, tidak musyawarah kok yang ngono kok seorang kene. Baru di. Siapa ngomong diantemi? Didongake, pasrahke dateng Gusti. Mangke kersane digarap dening Gusti. Beres nek sing garap Allah. Lho sampean rantuk ngene, Pak. Allah ngenteni garapane Gusti Allah ya kesuwen. Gusti Allah iki modele ora gelem wet-wet sat-set kok. Aku ya paham Gusti Allah iki kokean garapan. Ketoke Gusti Allah ora wet-wet ora sat-set, tapi ngayahi. Pancen Allah niku garapane alus. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu maha indah. Allah suka keindahan. Allah gak seneng sing kasar-kasar. Alus garapane Allah. Saking aluse kadang nganti ora ketara. Ibu bapak, wit-witan niku asale cilik terus dadi gedhe. Sing gedheke wit-witan niku sinten? Gusti Allah. Gusti Allah saged mawon gedheke wit-witan langsung. Begitu ditandur, diicir, nyut langsung gede. Saged Allah mboten niku, ning Allah mboten kersa. Allah niku garapane alus ngono. Lek gedheke wit-witan niku ora ketara, nganti sampean ora ngerti wit-witan niku modote jam pira. Jenengan nate ngertos, wit-witan niku leh modot dinten napa jam pira. Tapi kan terus dadi gede. Allah